santosa. Prajurit Wasya katampyak jroning yuda Wasya katata paris amure negeri santosa. Ayo yo. Woi. Yo. Ya. Wo. He. Os. He. Iya. Ah. Ya. Oh ya. Yo. Ah. Os. Ah. Lo. Iya. A O A E. O
Iya. Jas. Iya. Hai. Iya. Hai. Yo yo. Iya. Yo yo. Hai. Yo yo. Iya. Lo lo. Hai. Yo yo. Iya. Lo lo. Hai. Oh. Iya. Ae. Oh. Oh iya. Oh. Ae. Oh. Oh iya. Oh. Ae. Oh. Oh iya. Oh. Ae. Oh iya. Ae. Oh iya. Ae. Jos. Aku hae. Aku hae. Hae. Oh iya. Ao. Oh iya. Ao. Oh iya. Ao. Oh iya. Ao. Oi. Yos. Yos. Iya. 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 Hei. Mirang-miring golek sing lancar gunting nang bawa mirang-miring mirang-miring golek sing lancar gunting Yo. Hei. Hei. Monte, iya. Iya wae, nakarane wis dadi aman. Iya. Iya.
Yas, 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 yas. Yo. Huh, iya. Ya. Yo. Hoi. Ae, ae. Huh, Ho a, ho a. huh, Ae, ae. huh, Ho ya. Ae, ho ya ya. Hoi. Hara. Huh, A o, a o. huh, Ho a, ho a. Iya. Cas, cas. Ayo paduku, paduku, paduku. Ayo paduku. Toto baris, toto baris. Atur posisi, atur posisi. Ayo, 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 ayo. Iya. Iya. Hara, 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 hara. Awas, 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 awas. Ya. Heya. Sungkel raga ya. Bisa doa kapokmu kapan dulu. Was. Nano, nano.
langsung kemawon Mas. Ngemudi wekdal ngono ya. Slirane kalem sabar ngenteni percaya oh sayang aku ra bakal lali. Wahyu Production, terima kasih. Slirane kalem sabar ngenteni percaya oh sayang aku ra bakal lali. Saya sepi, sayang kekawa sungai ngati, aku sliramu, sing tak tresnani. Iki apa to Cak iki? Kok ana celeng kok usung-usung meja iki kepiye? Wow. Celeng iki usung-usung meja. Bakat kerja bakti gitu. Kerja bakti. Heeh. Resik-resik ya resik tenan nek meja barang digawa ngono ki. Yo meneh Mas lagune Mas, gek ditarik yo. Yo manut kelik, manut kelik.
Bukane saka keli. Buka drum. Buka drum. Yo. Iyo paling manut paling. Iki rada bener kempleng iki. Apa? Dino, ya. Genduk dino santri lurus Udu. Oh beda. Ya, dino aja dino. Sayangku sing ayu dhewe nyuwun napa bakal tak usahake ibarate sak isi bumi nggo kowe Sing ngeteng iya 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 tembus tekan kayangan krungu suaramu suara tangismu ukir indah ayumu kaya disetir ora bakal mundur ora bakal mundur ayo yo Ada tidak bersama Terlonggo Seto. sikat bro Wahyu Production Sakjane Oh enak banget ya. enak kan Feni Puspita. sayangku sing ganteng dhewe kurang apa bakal tak usahake Tanane lho. ibarate sak isi bumi nggo kowe ojo kuwatir Kempleng alah-alah tresnaku ning kowe ra iso disetir ora bakal mundur ora bakal mundur bungaku tembus tekan kayangan krungu suaramu suara tangisanku ora bakal cukup lautan mangsi ngukir indah ayumu kaya widodari mungkin iso entek
gedene rasa sayangku. Mungkin iso antane wujud aku nyeritake gedene rasa sayangku. Turu ke situ. Iya. Yeah. Neng sisih kidul tanah Jawa dumununge ana segara kang nyata gedhe ombake. Gunung gumulung nerangan dan saben kaya kang partisan rono. Kreta kencana dadi titiane pasuryan dewa ana tandinge. Kantone sumono uga nyesek ra angger deka bisa nyekake. Roro kidul sing kasel rewang kang jumeneng ing tata segara kidul. Irara kidul Sing kasel rewang